Kiri ampun ketinggal. Wis ketok, Mas. Ya. Ya oke. Mbak. Mbok, piye kabarmu, Mbok? Apik to? Iya, Mbok, cium dong. Ngono kuwi mbok ya karo ndembik mau. Heh? Nek cium ngono ki mbok ya karo aku. Lah karo limbak lho. Kowe wingi tak ambung lho. Nyapa? Kadasmu mbluduk. Iki ndembik lho, iki mbok ndembik. Iya sing ngomong kebo ya sapa? Mosok penyanyi kadasen ayo wirangno. Wong kene ra. Kowe iki malah terus ngopo ki tangan iki? Napa to? Kowe rumangsamu ngopo? Nyekel apa kowe? Nyekel limbuk. Wah, ora iso. Limbuk lho, Pak. Kowe nyekel limbuk kae sing bayangke kuwi. Paling saru cah. Saru napa limbuk. Siap, heeh, waduh. Alhamdulillah. Pinanggih malih. Heeh. Ya ampun. Lah piye? Biyen iki omong sak anakku lho ora ngerti saiki ndemboke ndembik. Lah nggih to, ngaten alhamdulillah. Dalu punika ya ampun, bungah tanpa upama. Bungae ning endi? Ya nggih bunga wong ditanggap lho. Saged sowan mriki lho. Lah nggih ngoten to. Ya ampun. Sehat, alhamdulillah pinaringan Piye sehat. kabare rak sehat? Alhamdulillah sehat. Syukur. Alhamdulillah sehat. Saking dalem jam pinten mboke ndembik? Kalau mau jam 7 ngaten inji. Jam 7. Ngaten. Ya ampun nggih. Kalih sinten kala wau mriki? Kalen di tong kita. Mbok ngomong ngono lho. Iso nyuwara apa ora? Lah kuwi mau wong to ki mau. Kirik, Pak. Uang kok kirik piye to? Lah ya padha-padha dikenalke mau cek lho. Lah karo mboke ndembik, sejak omongan kok mboke ndembik ae lho. Oh sik to, biasane rak neng tengen dalan, ya to? Lah ketok. Lah ning kene ketutupan kotake. Dadi ora weruh wis. Oh. Nah. Meri ndak. Iya. Iso apa ora? Alah kowe padune mung arep nyeraki mumpuni to kowe. Padune to. Kleru meneh. Lah iya no. Nggih mboten, kersane jenengan ki pirsa. Yen kula niku nggih wujude menungso ngoten lho. Sepurane. Nggih, Pak. Pun kula ngapura. Gayamu kaya cah gedhe. Aku sebagai opo? Iya, rumangsane. Lah kowe ora iki mau saka ngomah jam pira? Dugi saking gubuk niki wau kirang langkung tabuh gangsal niki. Dugi pakel mriki, pakel blimbing Karangnangka. Jam sedoso. Jam sedoso. Nggih. Dadi wis tepat waktu. Nadyan rada randhet ning ora apa-apa ya Mas, tetep semangat to? Semangat. Semangat Pak Kus. Nggih. Pak Kus. Pak Kusni. Mbak Sange, Mbak Limbo lho Pak Kus, kaya kucinge. Lah kan asmane Pak Kusni to. Nah. Lah iya panggilane sapa? Ya Pak Kus ngono to. Aja mbok pedhot ngono. Nah, Pak Kusni ngono. Iya. Nggih Pak Kusni. nggih, ndongaake kagem kulawarga. Kowe panjenengan sowan mriki wis tak enengan to pamflete acarane apa? Nggih. Adicaranipun sewon. Sewon ki apa? Heh? Basa sewon ki apa? Sewon nyewu lho. Lho ya beda no Mas. Sewon. Napa enten mriki basa sewon enten? Ora eneng ya. Nggonku kono wis sewune wis sewon ngono. Kuwi lah Karang Pandan kono. Nek kene ki loh. Mosok kene ki nyewu ngono ki eluh ngono kuwi. Nek cara nggonku ki ya nyewu Mas, ora sewon. Ya wis pokoke kuwi mbik. Sewon sinten, Pak? Ora, kowe iki ya wis ngawur kok nyoh. Tak wehi catetan iki. Lah jane mboten sekolah niki. Jangkep 1000 dintenipun nggih ingkang sampun lenggah wonten tepet suci almarhum Bapak Trima Mangun Sumitra. Nah, ngaten. Nggih. Sing kagungan hajat dalu punika Iki ngapa cengingisan? Lu ngopo? Maca kok malah nangis to. Kok malah nangis ki kok? Nangis ki kok. Kok jane iki? Oh ya wong sing kene ya. Kok langsung iso. Ngopo kok nangis ki ngopo Cek? mboten saged maca. Walah mutiara. Tak kira to. Jaluk dikelek sik. Kok eram tok kowe iki. Wong ra iso maca kok dimiki ya, Pak. Lah mbok menawa kene langsung mulakno jenengmu demik.
Dembi. Hah? Dembi. Lah iya demi. Apa Dadi demi angger di demi mesti mi. Ya ora to. Budhe Sehyem. Nggih. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswa, Amin. seger Amin. kewarasan. Amin. Tutuk anggenipun momong putra wayah buyut. Amin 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 ya rabbal alamin. Nggih. Mugi tinebehna menika suker sakit Nggih. diparingi seger waras Mbah Amin. Siem. Kowe kok celap-celup tane omong Bu Sehyem. Lah. Nggih, Kok mbak rumasane? Mbah Siem. Mbah kok mbak niku lho. Oh mbah lho. Mbah. Mbah Siem. Mugi Nggih. tansah pinaringan bagas waras tansah pikantuk kamulyan. Amin. Tinebehna menika saking godha rencana Nggih. rejeki ingkang kathah melimpah barokah. Amin. Keluarganipun Mbah Siem Iya. tansah guyub rukun. Tetep wong nyatane ya. Ayem tentrem. Kaya ngene gumelar iki awit sangka guyub rukuning para putra-putra. Leres saestu, Ji. Dan luar biasa Luar saestu biasa. keluarganipun Mbah Siem. Wah, Ya. jan iki lho, Pik. Piye, Mas? Umpamane daerah nggone dhewe. Digawe akikoan we lho. Heeh. Nampa sumbangan. Iya. Pitung dinanan ki ya sumbangan. Iya nek kuwi tenan. Iki nyewu wah ngundang piyayi kathah ngene. Heeh. Piye, Mas? Blas ra nampa apa-apa kajaba mung donga kagem menika almarhum Mbah Trimo. Amin. Mugi sedekahipun keluarga ageng Mbah Siem Iya. menika dipun tampi Mbah Trimo wonten ing alam surga. Amin. Alam Amin, kubur, amin, nggih. amin, amin. Tansah pikantuk kasuwargan jati. Amin. Menika jembar kubure padang kubure. Amin. Jembar kubure padang kubure. Nah, ora kok peteng dedet kaya nggonmu. Keluarga loro gur padu lho. Lho kok keluarga loro? Sapa sing Keluargane sapa? Keluargane Tembik iki. Lah kok iso mung padu wae? Kowe iso ngomong aja lancang aja Lah, celap. putra-putra ora diitung iki piye? Keluargane Tembik ki mung loro. Lho, Aku? Heeh. Kok ngerti kok nek keluargaku mung loro? Ya mung loro to kowe karo Heri lho. Kowe bojoku nyok. Lah iya. Kok tak mut. Aku yang gumun lho kan. Nyapa? Ngapa? Kok ya betah uripe. lah kok iso betah uripe? Lah kok ora betah ki nyapa? Ndek bojo gualake kaya Lho, sing asu manak. lho, sing sugih ingsun lho. Sing sugih ingsun lho. Sing sugih Iya, ingsun lho. Iya, iya. Kok rumangsaku? Wah, wong kok sombong Kok ya, Ram. lho kok iso sombong to? Oh, sugih ingsun, sugih ingsun. Lah kowe dhisik lah ya seneng aku to. Iya, aku dhisik seneng kowe. Lah nyapa ra sida? Sadurunge ngerti kahananmu aku seneng kowe. Lah Apa kan aku saiki nyapa? ngerti kahanane? Ngerti Piye kahanane piye? Walah lah ketok yen dadi tenan, Pak. Lah ngopo? Ora umur aku. Nyapa kok ora umur? Paling bar ijab 5 menit modar. Sebabe Ah, diunek-unekke, dur dikempit ngalor ngidul. Ngono kuwi tandha tresna wong wedok galak. Ngono kuwi ki tandha tresnane karo wong lanang. nah ngono kok ora Ngerti apa ora? ora aku wong wadon kaya ngono ki ora kok tegese mamah ki ora tegese perhatian karo wong lanang ki ngono kuwi. Rungokno kupingmu ki lho. Nah, Iya lene wong yen wong galak kaya ngene ki wong lanang ki apa ya tentrem uripe to, Pak? Wong lanang pra ya nyekingkring kae lho. Wong wedok galak ora ukur kene kurang ngene. Ngene kurang ngene. Ora, kowe kasine curhat apa trene aku. Kok tak Oh, krek sisane kok malahan kok ora mentur-mentur karo aku. Pembiyen katon apa, saiki ya katon apa? Biyen iki katon wingko, saiki katon kencana. kencana napa? Lha apa? Oh, wingko niki dhisik apik. Lah, Saiki kanton. katon apa? Katon apa, he? Katon apa, he? Gak, ya, kuwi- Katon apa? Katon apa? apik. Katon apa? Katon ayu, Bu. Katon apa, he? Katon apa? Katon Katon ayu. apa ndang ndok indang katon apa? Aduh. Katon apa ndok indang? Heyo. Katon apa ndok indang ayo? Heyo katon apa? Katon. Heyo. Katon. Heyo. Katon ayu, Ayo. Bi. Ayu, Bi. Golek panganan samplokane lara kabeh awakku.
Alah wong ya senenge rumangsa. Lho, ya apa Seneng nek? napa jenengan mboten ngrasake? Wong batine wong cendhek iki ngono kuwi kok. Kudune seneng entuk vitamin. Vitamin apa? Vitamin B. B ya. Bagus. Bagus apa bosok we bagus. Ya ra kowe. Rumangsaku kok wong wedok ki tep apa-apane bagus. Lah saiki kowe nek arane wong wedok lho, arep Piye? tokke apa nggone tekmu? Heh? Nek arane wong wedok tekmu arep mbok tokke nggone sapa? Sak tuk-tuke. Oh, era meneng wong wedok rumangsaku ki ya. Alah saiki akeh, Bi. Piye? Ora nek wong wedok, banci akeh. Kulino cah iki. Malah ya. Lah nggih to Mbak Cange Mbak Limbo era menurut to. Mboten kok. Iki uga matur nuwun kagem Raka Mas Muryanto saka para Nggih. desan iki sing wis Ngaten. mimpin karawitan iki mau. Nggih. Sembah nuwun. Sembah Para nuwun. kadang-kadang umat Rama. Hindu. Matur sembah nuwun. Sehat-sehat Romo. Sehat Romo. Mas Suripno matur sembah nuwun ndek wis melu latihan. Pak Suripno wah jan semangate jan luar biasa. Luar Siap, biasa. wah jan. Uga matur nuwun kalian Budhe Kawit terus Budhe Mbak kawit. Muji. Wah, jan wah. Alhamdulillah. Suarane bareng swara kur ngono wah penak men nganggo gamelan. Sok melih niku nek upacara agama Hindu ngundang Trisula Oh nggih. dan wayangan. Lah wong mriko nggih pun enten karawitan iki ambak lho. Lah nggih to. Jenengan ngajari latihan tanggapan radijak. Ora mesake. Ning sapa kowe iki? Pak sapa mau? Mas Muryanto. Nggih Mas Mulyanto ngajak latihan tanggapan ditilap. Sok tahu kowe kuwi lho rasaku ki lho. Inje alhamdulillah. Melu Ki- seneng to Mas? Iki didongake para tamu sedaya. Nggih. Nggih. Kang kepareng rawuh, mugi sedaya pinaringan sehat. Amin. Lancar rezekinipun, Amin. lancar usahanipun. Amin. Ugi sedaya warga masyarakat wonten ing pelem Pakel. Pakel. Kok pelem Dukuh, to? dukuh pakel. Kowe ngendi mau? pelem. Ngepeleme sapa? Gah. Peleme sapa? Ayo, Peleme wegah. Ora, kuwi mau ora ngomong ngono kuwi. Wegah. Kowe salah muni kat mau kami totolen terus lho ning kene. Ayo mah aku. Ayo mah aku. Ayo mah aku. Lah ngopo lho? Mah aku ayo mah. Ngopo? Iki niki pakel kok iso pelem dong sih? Lah wong ya Ayo. wong ya tunggale ke. Ya beda no. Ayo beda. Ayo ora iso pakel karo pelem. Ayo ora iso ayo. Ayo kene. Nah. Ora iso mah aku gak. Oke. Ya Ora. kok jenenge kleru. Ya ora iso. Iso Wong piye? pakel kok iso pelem piye dong sih? Cak Uncak. Dalam. Iki engko bar wayangan kowe ra entuk mulih. Enten Lah. apa? Arep dituku karo Budhe Kawit. Lah damel napa? Arep nggo dolanan putune. Syukur ra nggih seret-seretan kene Ra aja. apa. Geret-geret. apa-apa, Lah iki lek tengane ya kaya dolanane cah cilik kok. Kedolanan putune Mbah Kawit gak apa-apa. Lah iya. No. Kanthi bareng ngomong dolanan wong wedok. Bener. Gayamu iki dolanan apa duwe kowe? Heh? Napa ne? Apa duwe kowe iki? Awake. Oh, Ya. iya. Udu. Awakku. Awakku go dolanan, Bi. Udu. Udu lambemu. Iya. Nah. Didongake. Nggih. Sedaya Ayo. warga masyarakat Endi? wonten ing pakel Oh, mriki. pelem neh kok. Pelem neh kok. Iya ya mbek padha buahe apa. Ya beda. Jan Sing mburi pakel. ketok ora pati ketok mboten ketinggal nggih Pak Bu. Mboten ketinggal. Nah. Mboten ketinggal nggih. Mboten. Ya. Alah. Iya. Kowe bareng digedhok kok gedhek-gedhek iki ngopo? Aku malah melet. Dadi diketong ngene. Aku ya ngono ta. Dadi kaya kirek karo asuhe lho. Wong jenenge digendong kele aja ngono kuwi to. Lah piye? Kleru Keting meneh. aku. Lho Bapak Ibu lho pengen pirsa panjenengane Mas Uncek ndi to Mas Ya wis Uncek? ketok ngene wae rasa gendongan. Pun ketinggal dereng Bapak Ibu. Mesake Pak. Pun ketinggal napa dereng? Mburi dereng.
Kupingmu rungokno ki lho. Nah. Wis tak munggah nene aku. Ya. Anu pun ketinggal dereng. Dereng. Ya. Dereng. Ini. Munggah kene kan ketok. Ngono kene. Ayo munggah kene. Ayo. Munggah. Apa? Ayo, Gak munggah kene. Ayo. Munggah ayo. Ayo. Nyapa? Munggah ki lho dawuh Mbak Sange Mbak Limbuk. Ayo. Ayo. Mosok munggah nang kene kualat aku kok. Gen ketok. Ayo metu mburi. Yo. Dipenekke sik. Nih. Nah, Amit. Jan. Ngelegani Mas Unse. Apa? Tak junjung. Nggih jenengan ampun ngrowok to, Pak. Tak bales kok. Asli jenengan penasaran Ya. Apa? Ngapa? Ngrowok tenanan. Ngrowok apa? Lah dalah yo ora lah dalah. Nah. Yo. Pun. Iya. Pun. Nah, pun ketinggal, Pak. Bu. Sampun Pak Bu. Pun nggih. Pun pol niki pun dhuwur dhewe. Sampun ketinggal nggih. Kiri ampun ketinggal. Wis ketok Mas. Ya. Ya Oke. Mbak Anu, Mbok, piye kabarmu, Mbok? Apik to? Iya, Mbok. Cium dong. Ngono kuwi mbok ya karo ndembik mau. Heh? Nek cium ngono ki mbok ya karo aku. Lah karo limbak lho. Kowe wingi tak ambung lho. Nyapa? Kadasmu mbluduk. Iki ndembik lho. Iki mbok ndembik. Iya sing ngomong kebo ya sapa? Mosok penyanyi kadasen ayo wirangno. Wong kene ra. Kowe iki malah terus ngopo ki tangan iki? Napa to? Kowe rumangsamu ngopo? Nyekel apa kowe? Nyekel limbuk. Wah, ora iso. Limbuk lho, Pak. Kowe nyekel limbuk kae sing bayangke kuwi. Paling saru cah. Saru napa lho wong wayang kulit ngenten saru iki lho. Sakene jenengan pikirane ngeres. Lah dalah. Kok padake ngene ndebik ngono to. Iya. Ketoke ngawasi kono kok tangane mang. Kok rumangsa aku dhek ramen. Ya, ora tenane. Lah dalah. Sampeyan ya. Lho, kapok kono gan kono. Kowe nek ngentut to? Ngentut mosok ngene entutku. Lah mak ces ngono ki. Iki kebul lho. Semuk. Nah. Apa napa, Pak? Jenenge? Semuk. Oh, semuk. Apa kuwi? Semuk. Sing apik lho lambene. Semuk. Kurang apik. Semuk kurang. Semuk. Wah, penake ram iki. Kaya nek warung ya. Ora. Sampeyan iki ya Pripun? duwe bojo. Nah, Alhamdulillah, Pak. Putrane pira putrane? Kalih, Pak. Weh, ya iso lah. Nggih saged to lho nyepelek Yo. tenan. Lah wong bojomu ya normal kaya mbake ndembik ngene iki. Normal. Lah terus piye? Nah. Napane? Kok iso ndek anak ngono terus piye? Nggih ngoten niku to, Pak. Lah mosok ya tak critakake to, Pak, kaya ngono. Kok wis ngono kae, Pak. Lah. Ora mung sing Mesti bayang. jenengan bayangke. Heeh. Kok ya iso pas ngono. yo. Aku ngono pasrah ngalah kok. Lah kok Aku luput bojoku sing ngepaske kok. apa kuwi? Sayang cium pipi. Dadi bojoku sing mendek ngono. Gitu kepiye? Ya. Nggih. Bawa nyidam Nah. sari sing mayar. Kula Heeh no. Niku, Iya no. mosok wingi ngidam sari neh. lho manut Pak Dalang kowe iki lho. Iso kowe? Alah. Lah kowe ndek iki genano ya teko ngendi-ngendi niku kok iki kena yakin apal. Alah. Iso? Ora. Aja sembrani to. Iso. Pelok Bapak Pelok. enje. Pelok 6 ya. Duh wong azu. Ayu Sing mbok gak sing mbok Aku kan kula kan nyawang dembe. Oh, iya. Kuwi saking ayune luweh dadi azu. Oh. gak aku. Gak trimi aku. Ayune trima. Gak trimi aku basok ning gak trimi aku. Trima. Matur nuwun Mas Marwoto saking Jebugan. Nggih. Pak Marwoto, Pakde, nggih, monggo. Budhe kawit tak kondur iki. Waduh, cilaka iki. Budhe kawit kondur. Injih. Kawitane. Si Dojong iki. Nano. Monggo. Pepucaning ati
rumangsaku kepenak men to kowe iki. Kaya ngene wong nandang asmara Enake ning kono. Lah dalah. Iya ora? Mas, juga kaget to Mas. Sik endi to sing gawe kaget? Jantungku cilik lho Mas. Wan nganti aku kaget jungkel neng kotakan biyen lho. Ya ora apa-apa to ya. Apik. Apik kepiye iki? Engko mulai rasa nggawa. Lho iki bak wayang tok do meteng piye? Gak, kowe ora ndek manuk kok meteng. Ora ketang cilik ya duwe ya. Kirangan. Ora duwe lho padahal iki. Lah iya kono kowe. Malah muka. Apa to waku dhewe Wong kancane lho keh. Sik Mas, aja mbok dulekne sik. Duh dewa Jawa Tokong Wudu sik kaya padasan ya. Oh monggo. Kok eram to? Welas sono mrengwa Kepo. Kirim-kirim akeh sing WA. Nggih. Mas Darman bebek saka Karanganom bakule. Bakule bebek. Bebek Oke. goreng matur nuwun. Dengaran Matur sembah mboten nuwun. rawuh mriki to. Ning pondokan karo bojoku karo Budhe Bianti. Oh, ngaten. Ngatos-atos. Lah ngopo? Lah ngopo? Disosor. Garwa bebek ngono to. Yo. Nggih, iki Mas Supri Elep saka Mojopuro ya monitor ora sida tekan kene ya. Alah. Mas Wahyu Semangka. Nah, iki BMC Klaten, tepuk tangan kagem BMC. Matur sembah nuwun. Mas Eno, Mas- Sehat selalu. Nggih, terus Mas Slamet. Slamet Nggih. Karang Nongko. Nggih. Monitor matur nuwun. Monggo. Nano. Besok kapan katekan Mbok rada rene to, Mas. Alah, Gusti. jejer lan wong ayu Endi? Jejer wong ayu. Warane ya apik. Mula ya laris tenan. Saestu. Matur nuwun nggih. Matur nuwun fitnahipun. Kok fitnah piye to wong apik tenan kok. Apik niki ora kok mergo swara kula. Lah apa? Apa? Mergo sound sisteme, Pak. Mergo demenan sinden ngono lho. Lah iya. DMS. DMS niku mau to? Heeh. Demenan sida to? Ora yo, Mas. Tak kira DMS iki demit son. Lah iya. Kok rumangsaku. Umpama no nahkoda Jan. tanpa perahu sasat cara ing Jolotri. Sulate Anu gen bledos. senas mercon belis. Aku medhok ya, Pak. Iya ya. Medhok mriki nggih. Heeh. Anjlok Anu mangkundele to, Pak. balik singkir. Mboten saged. Saged napa mboten nek ora iso ayo tak Metu dok. kono Ayo tak dok. digendong dembi. Ayo. Mriki mawon. Ya. Amit-amit. Kaya kucing mlebu pogo ae iki lho. Ayo. Kene yo njaluk tulung Mbak Cange, Mbak Limbuk. Kene mau ditulungi dikira ngrowok. Nyidam saringas moro
kapok kono kowe. Syukur kono kowe. Aku arep kaget digeti sik. Wonge nek klunyatan ya ngono kuwi. Lah dalah. Enteke mung karo duak mesti ngono. Tak disiki no. Lah dalah. Nggih. Kuwi apa? Hah? Nutuki paku. Ora masaku. Ayo. Kamu sekar melati. Bukan nyanyi kok tuh hahe. Mbok yo sabar dhisik ki lho Kaya ya. ledek unyuk. Balik sik balik. Nah. Balik. Iso, iso. Apa kok randang balik-balik iki nyapa kok yo malah kowe gek gage iki lho. Alon-alon tombe jangkahku yo musik. Benike dibenakne sik benike. Nah, Jan. Mas Uncek ganteng napa mboten, Pak Bu? Mas Uncek ganteng napa mboten? Ganteng? Kowe dilempong kene, Mas. Mas Uncek ganteng napa mboten? Mas Uncek ganteng napa mboten? Ganteng napa mboten? Ganteng napa mboten? Ganteng banget. Seneng banget bengi iki. Malah mabuk. Mabuk, Cek. Kowe kuwi dilempiayi ki. Kuwi kudu PPO kok kuwi mik kok nggo. Ya ampun. Kowe iki dilempiayi kene ganteng lho, Mas. Iya nek rasa mbok angkat mbok kenekke konoan iki nyapa? Lah ngopo rak ya malah seneng lho. Lah. Seneng napa payet tok blakur ning rai. Alah. Wah, dune seneng wae rumangsaku kok eram. Seneng. Seneng ora? Yen ra nggo payet no. Iya iyalah. Nggo payet bosok ra iku. Anggap bae terapi wajah. Terapi blakur ada. Langgame pelok ngono yo Mas. Ya ojo langgame dasari. Mbak Suryati jumeneng, Mbak. Ayo diangkati kaya ngapa? Ya nganggo urgen kaya ngapa? Sinten sing jumeneng? Mbak Suryati gen duit Mbak karo Sur. Mbok Endembi. Mbak Sur. Mbak Suryati. Monggo Mas Memet, kita aturke Mas Parno Mandul saking Talun. Talun Kulonworo. Ya monitor. Pak Arno siswa laras Mbak Buan. Anjir. So Romo Jimin saka Ploso Kerep. Oke, komplit menika nggih. Nggih. Estu. Terus Mas Kino ya monitor ya ya. Ya Mas Yanto Wonosari. Nah, Wonosari Ndlangu ya monitor matur nuwun ya. Kayak ngapa? Ngapa cek? Iya, vitamin. Mboten napa-napa kula ngelapi keringat. Nyapa? Nganti mining-mining Kok rumangsaku bisik-bisik karo buke iki nyapa? Hah? Kok rumangsaku Anu, aku biasanya karo ibu de iki kan kuwi anu kaya anggere sajen aku Iya, Mas. ngengehi pupune bu aku ya. Jenengan ki sakit ki gur sementara. Lah, dalah ya apa ora? Kok nek wis kondur ngono lak terbayang-bayang. Terbayang-bayang ki mau lho dipeluk ki mau lho, Mas. Enggak aku. Lho kok enggak piye to? Kayak aku ngekep kebo. Kebo untumu mbledhos piye kebo. Ayo. Maka Ayo. diaturke kaya ngapa? Ya nyidam sari kagem Ibu Sehiem sak kulawarga. Saking kula napa urgen menika? Heeh, saking urgen. Mas Unjak, Piye, Bi? ayo dipeksani dong sih. Siap. Susure kolu.
dalam Panjenengan Bu. mbok pinarak tengah mriki Lah. to. Oh, Cik. Sendika dawuh. Ngoten ben lah ngene iki lak sendang. Pancuran kapet sendang. Nah, pancurane mung cilik sendange wah. Sendange ombu-ombu. Oblah. Nggih, ampun nyalahke. Ibaratne ngoten. Ampun Iya. nyalahke pancurane, Pak. Lah iya, Lah, Mas. iya. Ngono ki sendange kleru ya iso kok. Kok iso kleru? Lho kok iso kleru? Mergone apa kok pancurane ki mung cilik. Heeh. Kuwi ketoke salahe sendange. Lah kok iso? Ora tau dikuras lumuten dadi ki. Kok iso men lho. Ya, Malah nyalake sendang iki nyapa kok rumangsaku ke loro aja ngono kuwi to. Ngitekno pancurane cilik Iya, itir-itir. ngono kuwi. Ayo. Kene, kene. Aku. Kene. Jenengan? Oh, wah gayane kaya apal-apal lo. Apal? Alah alah Iso? nyidam sari lho. Iso ora? Ora. Dangdut ke. Lho Mas Kika. Rusak kowe. Eman-eman Rusak kowe. kok dienggo dolanan ae. Rusuh piye to, Bi? Lah kan wedoke loro to. Ah. Sebaet ki mbak iki. Kudune baet kedua ki ingsun. Lah, ngopo? Ingsun. Lah kok niki terus nganti kula balik mriki melih. Kula Aku- balik mriki. Balik mriki. Wis kaya dolanane. Aku kacek 50 yo pilih iki. Lah bedane Bedane apa? apa modale wedok lho, Mas? Jenengan kan bangkeane nawon kemit. Ah. Ha iki Nek- nawon kebo. Oh. Ya ora ngono. Lah kan sing penting kan bolong. Lah ya ora. Hah? Nawono kebo penting kan bolong. Njaluk bolong orang-orang kae ya iso bolong. Rumangsaku kok eram, mbok aja kemrungsung to, Bos. Sabar. Kok rumangsaku kok kudu. Ayo, iki nyapa Siapa? ki Rum? Pakde iki. Ya kowe Kula kalau ki ngabani terus kok. Bayangke iki Ayo. lho.
Lah mbayangke lha nyapa? Apa niki mite iki jane ukuran piro ta iki kok Semeran ukurane piro ta jane iki? 54. Ya ora mungkin kok 54 kok semono. 54 iki. Oh sik, iki lagi mite lho Mas. Liyane lho ukuran piro? Apa to, Bi? Cukuramu ya ampun cukuramu. Mbok yo gundul sisan timbangno dikrowak ngarep ngene iki lho. Aku ki arep gundul ki mesake bojoku. Lah ngopo? Ngopo lho Mas? Engko kleru leh ngemiki. Arep ngemiki anake kleru pake. Ya ora ya kena beda ngono kok. Ha wong ya pas turu angkler-angkler kok ya anake owek-owek. Pake nyedak kan ya ora keruh to. Ha piye? Owek piye? Ya kok kan anake cilik. Tapi mbak dijak kuwi lho dadi mik iki lho. Ndok coba ndok meneng owek piye ndok endang. Owek Ngono lho. Ora gah aku karo raiku wis lara. bedane iki lho apa? Oh arep Praktek gak Pakde. Ben ngerti bedane ngono lho Mas. Anu mawon Dik, wakil jeneng Ade monggo. Wah mangkat to niki nek girong Ayo. sing iki kon jijal. Kur. Wong Yo. telu bareng. Baleni. Ayo. Anu di abani. Apa nih? Diabani. Sing apane piye? Hah? Ya siji loro telu kok ngabani kok piye lho Yo, Mas? siji loro telu. Maksudnya diabani terus kor bareng-bareng ngono lho. Ben bareng ngono lho maksude. Ya. Oh. Nalikani yo cik rok lu. Nalikani Buka siji. Terima